bakso tanpa tepung bokep. Astagfirullahaladzim, ketikanmu iku lho rek, wis dicoba dulu. Pentol tanpa tepung di bakso Mas Roy. Sangar awakmu cak, ya jelas lah sing duwe Jawa Timur ya. Idolane arek-arek iki. Jancuk iki. Sepedai mau apa ki? Player-player tak popo ancal raine. Jelas sangar lah. Idolane arek-arek iki, idolane sejuta umat iki. Dhe enggak sangar ya opo, guys?